ana caraka Data Sawala padha jayanya maga Bathara. Tegese ana caraka ana utusan sing utus Gusti Kang Kawasa sing diutus kabeh umat manungsa kon nindakake kewajiban urip manut kelawan kodrate nalika urip. Data Sawala dat kang ora suwala, urip kang ora isa semaya yen pinate urip ya tetep urip, ora bisa mingkuh, ora isa badal dawuhe kang urip. Padha jayanya, padha digdayane, urip kuwi sinandhangan nafsu papat kang rupane ireng abang kuning putih, werdine luwamah amarah rupiah mutmainah. Becike menungsa kudu bisa milah lan milih karepe nafsu, aja diumbar, kepara dikendhaleni. Merga nafsu ora iso mati yen ora bahan karo menungsane. Pungkasane maga Bathara ma tegese sukma, ga tegese raga, Bathara tegese batang. Sukma yen wis ucat saka raga dadine batang tegese mati, bali kang paring urip. Bali ana ngersane kang paring urip ya kuwi Gusti Kang Kawasa.